Yeah.
tangan, tepuk tangan untuk Cahyo Muda. Berkah nggih Om, berkah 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 matur sembah nuwun. Mas Tejo Bareng
Ayo lanjutkan.
belum rampung. Belum tak. Ada sing awer semenoke. Belum tak. Ayo. Hancurkan. Lanjut ya, lanjut, lanjut ya. Ayo ke sini ya, Mas, ya Mas. Koyo ngene lelakonku. Ang luntur kita.
wolane. Makasih Bu. Masih Mama ada di sini. Mas ya. Aturun. Nanti ketombo sejatine. Yeah.
dudut ati kang nyawang. Ora mandro atiku tanah soyon dodro. Tasranani tak pikat mulut tengah bendro. Kasih matur suwun. Ya. Dirimu ya. Oke. Urip ana putra gede. Yeah.
longgar ya, jalannya kita pamit sana. Ya, terima kasih ya Bapak Mata Sembanu. Ayo teman-teman geser sini ya. Ya, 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 ya. Urip ana kutha gedhe. Kangen ku tanpa upomo. Untuk Pak Waras dan keluarga. Mung sliramu kang dadi talange ati. Wes lawas anggonku nunggu.
terima kasih Mak E. Selera mu pengayuh kan tadi.
Thank you.
ketan sajroning ati.
nasi yang jalu. Ayo saya menarik lagi orang bana jiwa rongsong. Rumah sepi ngetrapa semuanya. Siap. Anje, keluarga besar Manggarai, Mas Ompong, Mas Nur, Sugeng Rawuh, Bayu. Ya, keluarga besar Manggarai, aduh kangen banget aku Mas Ompong sak rombongan. Pokoknya sedoyo luar biasa. Ye. 12 stasiun Tugu. Nanti goyang ya, hewer-hewer ya. Manggarai, Manggarai baru datang ya. Sabdo Pandita Ratu. Yeah.
Bye.
urip ana kutha gedhe. Monggo, monggo, monggo. Mata sebanuan Pak E, Bu E. Kali Bu E.
Om Agus Sendalu.
Sambel Kemangi. Sambel Kemangi. Nyung Cahyo Mudo. Anugrah Mandiri Jakarta. Nyung Cahyo Mudo. Waji beksan ibu obatan. Thank you.
Yo kanca neng kisik gembira ale rame
tresno bebarengan neng gedung ombo saiki adoh apane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah thank you.
asmoro rung ing puspito gawang-gawang jroning cita cuwo kang tak sangka sun pepeling dumekeng praloyo
Saya.